Syutinge fokus. Fokus. Waduh, campur sarine Surya Sumirat saking Rembang. Ingkang mandhegane saestu menika asli saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih. JHN Audio. Wah, saking Bantul. Langsung dipun aturi pamundutan ingkang boten dipun suwun, Pak. Nggih. Sik. Nggih wonten pamundutan ingkang boten dipun suwun napa niki. Kabeh. Sing lho Pak, sak jamuren. Ayo, ayo. Ayo Mbak Pipit yo. Mbak Pipit Surya Sumirat. Merdeka. Merdeka.